Yo. Yo. Iki lho, dagang aku. Celorot. Hei. Yo. Ya, mau lakoni ra karepmu. Ah, jali to. Jali. Ah, gerakan kok lucu. Hei. Oh. Amit. Iki lho. Opo? Hop. C minor. Lho, lah kok ora galak blas langsung C minor iki lho. Gawe brengos gatel. Brengose kuwi ben galak kaya Sing mikir mak piapa. Sing mikir tangga. Kadung wis enak lali nang sapa-sapa. sing mikir lawang buka silire angin wengi nambyai enak sampe ngelur tipiane ngipi. Iki awake dhewe acara ning daleme Bapak Yoko karo Bibi Lum. Keluarga ular putih. Burani kok bibit lung. Ya, Mbok padakno film sinema jaman biyen. Pokoknya paringi sehat kabeh. Amin. Rezekine lancar. Amin. Yuk 3, 2, 1. Engko mari ngono ngikine. Terus terang aneh.
Asik. Asik, Mas. alhamdulillah. Mas, kalau saya manggilnya Mas. Mas Yoko. Mas Yoko sama Mbak Reni sama Dik Gibran. adik Gibran. Nggih. Terima kasih. Adik yang di anu ini ya, adiknya ya. Udah. Pak. Enggak sakit ya, enggak apa-apa ya. Pak Cilik wani sunat awakmu kelas 3 SMA lagi sunat. Kuliah. Malah nemen masa walet ngono lagi itu. Kalau kamu mau nyanyi, adik mau nyanyi? Mau nyanyi? Mau nyanyi? Mau nyanyi joget puisi? Dari 3 mau yang mana? Apa? Nyanyi, joget, puisi. Apa? Joget mau? Joget. Oke, Oke, sini. oke. Kendel, Tepuk Pak. tangannya mana untuk adik kita? Joget, mintanya joget apa? Dangdut, jaranan, apa? Reok. Apa hadroh? Pak, joget kok hadroh. Bandengan? Berot? Oh iya. Oke, berat. Oke. Hadap sana. Hadap sana, tangannya di atas. 2. Oke. Minor. Sama. Gibran. Oh! Gendok deno santri lulusan pondok isi perawan durung tau ketemu tare wangi Sarungan gawe songko. Assalamualaikum lah kok eno bapak imlero maju mundur tare wangi ngempet orang ngerokok maju baca sopan ben koyo kang pondok mundur Pak, lagi tas sunat mbok kelas sunat takon ini malah ceklek kabeh bocah. Lah yo, Matur nuwun Mas, Mbak Yu, matur nuwun jangan Sama duduk kembali. adik juga. Iki njaluke lakon. awakmu iki sebagai apa? Aku karo Mas Yoko. Mas Yoko. Yoko Heeh. kon dadi calak. Dukun sunat. Sebagai dukun sunat. Weh, nak dukun sunat bacaanmu ngene. Pak, umumnya iki manggone tengah senter. Yo iki lho. Yo, budal dina iki le. Aja ngomong siji. Ya aku kenal lo dukun sunat sing paling kondang ana ing tlatah Kali Cilik Sumber Probolinggo. Hmm. Sing burung kenal-kenalno. Sing wis kenal yo rungokno. Iki lho asistene dukun sunat kondang Kali Cilik Sumber Probolinggo. Jenengku kenal lo Sapa Kang? Sutris. Lho sing rada serem. Sapa? Bacaanmu ngono kalau Sutris. Aku fotone kono mau jenenge sapa Mas? Sutris. Apa namanya? Jenenge Sutris. Ya paling ora sapa. Sapa? Sura sapa? Kowe dhisik. Sing burung kenal-kenalno. Sing wis kenal rungokno. Iki lho asistene dukun sunat calak Kali Cilik Suro Diro. Kuwi mau. Domongi. Ini arep budal mergawe iki ngombe obat sik. Yo, kenal lo. Asistenku jenenge Suradira. Kenal lo iki calake ya kuwi Sura Badhok. Kakean mangan berarti apa? Badhok tok. Budal dina iki. Budal Ning omahe nyi sapa Kang? nyiliti. Weh, kok gak penak ngono sing Jane ya kuwi anake kuwi sing sunat kok. anake nyiliti dina iki sunat. Oh, iya. Aku
goblok sisi iki. Joget iki sing apik. Yo! Ayo. Iki lho. Kan kakeane. Rene. Dukun sunat budal kae ngarep omahe Yuliti. Ayo, Kak. Piye? Hei, Jare arepe ngeterke sunat. Ya nggone iki ya kene iki. Calak kondang. hei, kowe metu apa nggawa ula? Wis ngomong ngene iki. Kula piye to, Mas? Kowe metu wong kok sobah kabeh. Iki. Nyuwun sewu. Ora nggo dhuwit 1000. Raimu. MTM kowe. Napa MTM? Matamu. BNT. Apa wi? Bene to. YWS. Apa wi? Ya wis. JLK DWK. Apa akeh men. Jaluk dhuwit. Ora oleh. Apa bener? Miturut plang napa banner iklan sing kula waca teng ngene prapatan napa leres niki daleme Mbah Dukun. Lagu goblok iki. Kok malah mau daleme Mbah Dukun. Maksude niku dukun calak, dukun sunat. Iya bener iki nggone dukun calak. Iya aku iki sing dukune calak. Tibake tenan. Tenan. Iya tibake tenan. Walah. Apa sampeyan badhe ngersakno sinten mawon ingkang dipun sunatno. Duar. Apa? Saurino, Mbak. Nuwun sewu. Napa mriki daleme Cak Percil? Piantune gagah bendinane senengane ngutil. Cak Percil niku dukun calak. Kula mriki badhe ngeterke anak kula. Tak sogok, keri. Burung diapa-apano kok suruh disogok. Gak gitu, Pak. Aku ya iki Kangaran Percil Surya Widado. Kok genti neh. Ben ganti. Ben menit gantian. Keleresan Alias kebetulan. belanjane kathah rada kangelan. Maksud iki aku arep ngomong. Niki saestu Yo. anu Cak, kula badhe ngeterke anak kula badhe sunat. Sunat. Apa wis kandel kulite? Apa wis satak atine? Ayo. Sabar le sabar. Sing sunat sapa? Kowe sing sunat. Sapa sing sunat? Balik umume nek dukun sunat, mriksa cah cilik arep sunat iku iki bocahe. Nyapa kok langsung Oh, beda. Dukun kali cilik. ora usah wedi, gak usah wedi. Golekno kursi. Iki pancen mok kesi ngetok kereng ning alus nek wis sunat. Iki calak apa tentara? Kursi. Niki dijaluki anak kula kan badhe. Kowe tekone kok ya mamene iki sedulungas magrib. Ngene. Lah pancene sagete nggih jam sakmenten. Le, ora usah wedi wis to. Tak tunggoni, Mbok. Mbok nunggoni ning sebelah awakmu. Ayo balik ae. Wis to ora apa-apa, ora usah wedi. Aja wedi. Niki umur pinten anak jenengan? Niki tasik 6. Wong niki umure nu 45, Mas. Ya lho, Dik. 45 ya kotot iki engko. Wong niki wau ing griya pun kula godhog banyu anget. Oh iya wis. Mbok. Wis ora usah wedi. Tenang ae to. Ora lara. Mboten sakit to, Pak? Mboten. Ora lara. Wingi rene cah 10 mulih mati kabeh, santai. Balik, Pak. Aku iki lak nyunate wong ndelok kulit-kulitane. Oh, didelok saka kulitane, Pak. Kulit ki enek sing kaya kulit badak, kulit bajul. Kuwi rada alot. Oh, Nek lak iki tak delok kulite. Niki pripun?
jaran. Nek jaran niku alot napa empuk? Rada empuk tapi kudu rekoso. Oh, rada rekoso. Le, Lagi yo salah. Selendro, Le. Ketua wis to niki kene manut to. Bener. Iya ya. Kene iki kondange Cak Percil dukun calak iki. Aku ora penak belas. Wis to ora apa-apa. Tak tunggoni kok iso. Iki lho wis disiapne alate ya. ole ola. Beduro. Alacara. Hasa. Jaket kaget. Nyetan. Niku damel napa, Pak? Digawe mainan. Ben awakmu iki terhipnotis ora wedi lara. Bakul tukang sunate mainan. Fokusnya ben Fokusnya ben ning kene ben ora ning iki. Nah, bener. Wis to. Ale ola. Ki dolanan opo? Wis to manut. Alacara. Kita tapi Kamatura. Ya opo neh? Assalamualaikum salam rokok Surya Indomaret Alfamaret Lho le, jopo kok Indomaret Alfamart menengo terus karo pasar sumber. sapa-sapa dijampi-jampi Muga-muga ben iki. gak krasa. Pak Yoko muga-muga aku ditambahi neh aku muga engko sik ngaji ya sik dagel lho biasa sepisan ki ping pindho muga-muga aku ditambahi Sampean jopo apa nganu ndung? oleh Wis meneng. Ora usah wedi. Mbak, Piye? potong bohak iki arepe cukur apa sunat? Menjaga kebersihan. Tapi sadurunge awakmu disunat, kene kudu resik. Keliru. olah ala jere kamatura lir sa Cemple ya. Nyapa. Kula sanes maling, Pak. Kula sanes maling. Niki damel napa, Pak? rondo Rondo. sapa ngerti enek maling Oh, nggo rondo ora apa-apa. lir sa ale Sing katak. lir sa ale iki dikai obat antibiotik enggak Ya bendang mari. Nek sing kepenak pripun? Biasane nek sing saiki kan wedi suntik lara. saiki semprot Semprot. jadi Anestesis. anas saya. Anestesis. yo Ben gak lara disemprot. Pancen suntuk septi. Septis. Obat. Nyapa. Obat baygon. Bendang mari, getihe bendang mampet. Niki namung adae mawon to. Adae tok. Iki adae tok isine ya kuwi mah lho. Adae apa sing jumukne aku? Wis to manut. Adae tok kuwi. Isi ulang nggih Pak nggih. Isi ulang. Isi ulang, Ple. Ben ra lara. Iki gantine bios. oleh Lara ora? Gak loro belas. Masa gak krasa? rasane piye Ketok kaya anyep-anyep ya. Gak loro. Loh, keliru. Pak, keliru nyapa nggonku di anes kuwi mah? lir sa Sing tenan. Tolong ana Mas. Lah nyapa? Nyapa kowe wedi nyapa? Kok nek cukite areng. Niki damel napa, Pak? iki digawe nyelaki pucuke di etek Digo ngetes isik krasa apa ora? Lagi ngoten to, Pak? nggih Manut, Kan manut. semprotan sing nan ora. tenan Iki mau semprotan bius, lah iki dienggo jajan. Dumon ajeli Sabar, sing kanak. Ora usah wedi.
Pak. Gak krasa to? Gak Wis di awakmu wis dibius. Mon Anjeli. Niki disukani napa, Pak? Mbak. Sulfanilamid. Apa sunate pancen dikei ngene iki sik to, Mbak? Iya. Pancen dikei sulfanilamin. Dibuka, Dek. Sulfanilamid wis dibuka. Dibuka nih. Mon Anjeli. Ora sunat tau. Kok iso wedi karo nyapa? Lah kok graji. Tenang. Graji ndi to? Kuwi nggo benakno kursine. Aku gembengnane kursimu lho lak sampe rusak. Iki nyambi tukang bangunan. Aku Kowe iki rasa wedi. Mon Anjeli. Cemple ya. Tenang, Dik, tenang, Dik. Narek, Kejak geger jone kene, Le. Pengen sunat mboten? Pengen sunat. Aku itu wis bayar larang-larang lho. Ki aja ngisin-ngisini, Mbok. Lho, Niku damel napa, Pak? Damel napa niku? Klenek tikus liwat diduduk. Nggo tikus, dudu nggo tekan kuwi. Oh, enak. Lungguh. Tutup, Dek. Wis to, ora lara. Iki mau awakmu wis dibius gak mungkin lara. Iki mau. Kene, kowe nyekel sik kene. Manuto dukun. Mon Anjeli. Urung dak apa-apane nyapa kok sambat iki lho. Aku wedi ya. Wis to. Kowe tak tunggone, Mbok. Yuk sunat. Mon Anjeli. Mas. ora krasa. Orang sakti. Gak krasa. Dukun sakti ya, Dek. Masalah. Weh, Lah sing sampean grayahe njon kula lho, Pak. lho gedhi wae sampean, Dek. Lho. Dukun sunat paling hebat urung disunat ae bentuke wis dadi kaya ngono. Duduk. Ancane Mosok bentuke kaya ngene iki. Ancane kowe iki KA kowe. Apa? Mon Anjeli. Wis to sabar. Ditata. Waduh. Piye, Le? Gak lara. Belas gak loro. Pancene anu calake sekti tenan. Gak loro, Dek. Ora lara lho. Iya. Anak kula lho padahal anak sunat kaya ngono kok gak lara to. Loh, lah sampean apa, Dek? Sampeyan apa? Lah mau sampean nyapa aku mbok sunati barang mau. Katut tipis. Ben gak kena laler. Aduh. Sampean iki aja sembrono to. Lah iki mari disunat Ben kok iso. ora dikoyok laler. Pacare Mas. Iki kan arep rabi. Pacarmu ndi pacarmu? Pacarmu ndi? Niki. Oh lah niki lho pacare. Wis awakmu saiki wis sunat, mesti pacarmu gelem karo kowe. Sayang, Lungguh. Mas, ya ampun Mas Cemplek, Asik.
Suweneng. Aja mbok gudolanan sik, urung garing. Kowe lak ngono kuwi kaya Pak B. B tahu kek. Mas Plek. Dalam. Sagak, sagak. Keri. Kowe iso mbok catu-catune. Hei, nyanyi dek. Sampean temen wis sunat. Lah iki to. Gak kuat lek dicedhaki cawe to sumpah. Ya ampun. Nyapo? Awakmu reaksi apa dicek? Saiki wis dadi, Pak. Iki lho sunat nyapu kok. Lagune ku Dek. Oke. Anake sing sunat ditanggapne campur sari. Seneng-seneng Campur sari lho. Anu lho Pak, setunggal lagu meleh lho Pak. Iya. Suwon lho Pak Cala. Seneng lho pacarku wis disunat. Iki Kak Ade. Apa sih? Apa? Pas. Keluarga. Ya ampun senengnya lho Ibu. Calon maratua. Asisten terima kasih. Age. Oleh. piye, Le? Piye? Piye? Wis mari to. Wis mari. Piye? Lorone ra sepiro. Cupite iki lho kena ngene. Cupite Aduh, nujuk. wis iki ora iso iki bahaya. Awakmu kudu diangkut taksi. Amputasi. Ya diamputasi. Nyapa angkot taksi beran. Oleh olah. Barang ana ala jeruk. Mbak. Masa aku sunat rene sing nyumbang, Mbak? Ya sabar sik to. Lah iki duite becekan. Oh iya. Oleh olang ala jeruk Madura. Spesial untuk tuan rumah Pak Yoko karo Bibi Lung. Ibu Reni. Mbak Reni. Mbak Nyapa Reni. bibik lung. Lah pasangan Yoko. Nyapa teh wong jeruk etangale. Ler masih tampona pade mole. Mon tengkuh dari ombak pajalanan. Masih kenyang boleh bolena. Duh mon ajeling odi enak areng majena. Bentar ombak sapa angin salah jengan. Duh mon ajeling odi enak areng majena. Bentar ombak sapa angin salah jengan. Lersa alir. Lersa alir. Dek, sini Dek, kene Dek. Oke. Rene tamu iki. Sini. Iki engko saka guyon maton percil CS dicukupi sakmene dhisik. Mengko sik dilanjut karo gendeng Gus. Gus Wali Gendeng. Gendeng. Gus Gendeng. Ayo. Juga masih dengan kita semua. Semua ada di sini. Pokoknya intine maghriban dhisik. Nah. Paham? Nanti Ibadah aja sampai lali. Nanti berarti lanjut sesi 2. Lanjut sesi 2 dari kita gitu aja deh. Nah, pokoknya aja kuwatir. Iki saiki jam 5:30 aja ning ndi. Jam 5:30 awake dhewe balik eneh. Kok Menit tok. kok sak Sak menit. Kecil lu. Lah Maghriban. salatmu sak menit. Ngawur. Sing durung sunat aja lali ndang sunato. Sing durung nanggap aja lali ndang nanggap Dek. Nah, contonen kaya adik
Sing durung. Gibran. Sing durung adik Gibran maksud iki lho. Iya. Sing durung Apa? Durung apa? rabi Lah, sunato dhisik. Iya. kan acara sunatan. Kripik gedang kodhong telo sithik edang katon rata bilada sebenarnya bilada ketuan wong adi bilada wong paceng bilada kok. Ambekane ditata, napase ditata. Salah nggih iki. Nggih iki jajal aku nggih iki. Omonganmu mesti ngono kuwi. Ojo lali. Pila ada sumur diladang ngono pilih laki temen Ya ora. Ya ora. Kita iya perkara brengos iki kok sampe ngentekno. Oke, jangan kemana-mana bila ada sumber diladang. Ya ora. Brengos. Langsung tek. Langsung tek. Kok gak ada suarane? Goblok. Kan gampang entek lho. Oke, baik, Bos. Pelak-pelan ngono kuwi mesti dek. Gedingne. Aja yo KA lho. KA kowe iki KA. Aku TA. Ya. Bila ada sebenarnya ledak, bila kita menumpang mandi, bila ada berpacang, bila kita ketemu lagi. Akhirul salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.